Aku njaluk larase pelok barang no, belok barang. Ya. Sing takon jumeneng sinden ana 3 ya kuwi Budwi Kurniawati, Mayang Icilik-icilik Crit karo Mbak Wiwi Irnawati. Oh, nggone rada rupak. Ya. Tak aturi medhun ana panggung sing ngisor. Aku njaluk lelagon kanggo salam pambuka. Kelinci ucul judule nganggo gamelan Bali, Ya. Mumpung awake dhewe entuk berkah, entuk tinggalan, entuk warisan gamelan Bali saka guruku ya kakangku sing wis nyumarga, ya kuwi almarhum Ki Entus Susmono saka Tegal. Ya, ya. Iki gamelane Kang Entus. Ya. Alhamdulillah aku diwarisi no. Oh ngono ya. Kelinci ucul garap gamelan Bali. Monggo pun aturaken aku tak merono no. Ya, ya. Kelinci ucul, yuk dados. Ayo siap tok. Masih siap mas.